Masih semangat ya? Semangat. Tetap semangat. Tetap semangat. Ampun kula kalih huncak. Tetep ampun kula kalih huncak semangat. Terjamin iki kok lho direoki. Wah. Pun reok lho. Alhamdulillah. Sik tenggane tasih kathah. Oh nek piyayi mriki nika pandemen budaya, Mbak. Nggih, ngaten. Mila mriki ora bakal kelangane ndok mergo mriki seneng karo kabudayan tur yo sebagai pelaku seni mriki ya. Oh ngaten. Urip-urip budaya. Lah atau mriki. Ora mboten kados kene ucap mriko. Pripun? Nang pandan mriko. Oh, pripun kalian pandan pripun? Alah, mboten enten Mas, wayang ngeten niku. Enten mriko reok. Lah, sing dadi jakel nggih niki. Wah. Jakel nggih niki saestu. Jenenge jakel iki wedok biasane iki jatilan wedok, nek sing lanang kuwi gano. Nek wedok kuwi mau jatil nek lanang Gano. Nah, jatil kan ngempet jaran. Kaya kowe wingi kae. Kaya kowe wingi nek kono ya jatil kae ngempet jaran. Kowe anggere depro sahabatmu ngaru-woro. Kowe kok lalene ra wis ngempet jaran kok depro. Sopo? Mbak Suwi niku. Oh iya, lah terus sing ngempet jaran kepane depro, anggere depro. Ano lho? Lah wong jaran kepang lho Mas kan nyobrok to. Sing kula iku ya ngempet uncek wae kok. Iku mboten dhewe bro. Kados ngendikane Pandewan kala wau, intine menika saged nyautang sedaya. Wah, iya. Yo ora kabeh diutang yo. Oh, lan awakmu duwe ra? Aku duwe. Oh, lah iya. Niki sak mati teman-teman iki Mas kali bojone. Nek wangsul nyambut damel ngeten iki to? Bukti bahwa uncek niku gemati tenan kali bojo. Amplop niku mboten kok dibuka piyambak. Terus? Dugi griya diparingke bojone to. Dilonge plok kakno. Plok kakno ngoten niku. Wong jujur. Iku enek Pak kocone enek. Sinten? Teh Jaipong iki lho. Oh, kula. Wah, Mas Dewi iki karo sing putri hormat. Hormat to Mas ya. Hormat kok wedi Mas? Kok wedi? Lah niku gagare ning panggung. Nek omah iki gaweane. Ayo, Mas Dewi, sing lagi memene iku Mbak. Ora beda. Karo? Uncek. Wah, apa iya? Niku saya guyon ning panggung Mas. Lah nang omah iki lagi cek bojone anyak bonenge ngono to. Niku subuh pun naki. Nek mboten salat subuh. Golek diklik. Diacek-acek ngasah nang wastafel isa-isa. Terus padha wae. Ora sado ngece, ora sado menyek. Wong lanang ngendi iki pangkate opo? Wong pangkate iki pemandang, dagelan, dalang. Iki padha wae ning kene iki ketok glele. Ning omah kuwi lho ya padha. Isa-isa yo obah-obah. Nah, ora yo ora. Ora kleru ngono. Ya bapak gede dhuwur ya ora. Yen aku genah cetok, bocah cilik karo wedok wedi pantes. Iki gede kaya ngene iki. Yo diarep-arepan iki. Yo lagu-lagu yo. Wah, kok senengane diobong sithik kok. Ambil ucap niku riyen to, kula pas dolan nang daleme lah. Iki kan jeneng main to, kan ngumbah mobil lah ngoten. Iku kan sedan, kan gede ngoten lho. Ndak to Pak, dikumbah motore kuwi, ngoten to. Rene aku lho, ora gaduk ya kurbane trok. Lalu ya sing wedok sing usah
Jadi cukup mau sak bantok ya Mas. Ya sak tekane to Pak. Oh iya iya. Ya tekane Pak, tekane sentil ya sentil. Oh, wis sebenarnya ra jadi loro. Kirana. Weh. Lah ngomong iki piro? Ya kali-kali. Wah kali. Ayo lek dadi loro. Atur panglipur Mbak Suye. Mbok iki bawa Mbak samparing-paring itu. Nanti Pak Suye bawa. Kula arep ngarani. Kula niku suwe mboten bawa iki. Bawa capek gunung. Capek gunung. Kok direok ning. sing anti-anti ya mumpung ganonge teko. Lah, kanone mung ning Pupuk komplek jane lah nek. No. terus Taroke ya nek. sapa warok? Eh. Warok. Ayo. Monggo Mbak ya. Nggih, mrica pecet nggih Pak Dalan. Mrica pecet. Wah, ya jenengan iku kok. Pak Brito kok kecut to. Brito iku ora pedes kok, Brito nek kecut iki. Mari basan. Bocah kirek nek diomongi kok jan. Tak dile iso tak direk iki. Kok beda? Bangga. Jenenge nggih. Manat, Pak Dek mriki mawon nggih, ampun kesah. Bangga jenenge. Ayo, iki jenenge manut karo mumbule Mas Uncak. Nek mobil ra cetok. Hah? Nek mobil ra cetok. Bah. Ayo. Yo kon dhuwur kae lho, kon dhuwur ibu-ibu ae anjlok pidul. Syukur sak. Oh, ada direk to. Wah, aku yo dalang lho, Mas. Ada direk to. Oh, Ampun nek buta. kira kan direk. Mas Uncak, menika di dalang. Dalang. Kintogok Pandoyo. Dalu menika mboten ngasto. Wah, niku ngastone anggere 250 mantap. Juta? Oh, benake wayah. Nek padha ya benake wayah. Ayo, monggo. Ki mati jenggleng kok rakek mapan lho. Iya ya mesti santai kok. Mangga Mas Uncak ngumpul. Bumbule kaya pundi iki? Oh, putri ku sak paring-paringe. Mobil ya kok ngisot terus ning dhuwur. Sing tiba sirahe sik. Coba iki. Aku gak iso. Lah kok somo? Aku sopo gak iso praktek. Ya kudune kan yo Ora iso iso. nek praktek. Teori kok gak numpak. Praktek iki. Pripun Mbak Suye? Kok suarane makpyoh niku? Ya? Kok tipis? Kok iso makbyah. Sopo iki? Ora, rasa korek. Ora to. Ora kok kayak gonmu. Ora ketokan aku. Yen Sing cetha to. Sing jelas. Lah piye kok? Afirmasine yen memajak. Nah, Apa? ora mau ora ngono. Apa? Yen memancing ngono. Yen memajak. Memajang. Terus kupingmu sing bosok kuwi. Memajang. Nah, ono cetha. Yen memajang. Yo, Mas. Memajang. Yen memajang.
kurang terus siji kan wae kok ya ora mungkin nang siji ora mungkin piye aku 26 kok ngono terus siji masa 26 oh berarti gede gonku sikile sikile ya Allah gede oh akhirnya kita melikor le paling ya ya bakso ya paling ya nake to ayo ning hasilnya nah kuwi lu kalau penasaran tapi itu mau golek kira tau temu kok Mas aku nyari mangkat nyampatnya wis ini kok tinggal mbok siji le aku oh mbok kayaknya di ngono kuwi hah mbok tinggalan di tak kantok nih tadi omah aku sebenarnya kayak copet aku marani lawani ya oh salah loh ayo gantian pripun jenengane Mas Ucet Mbak rasa ora nggih nek sing keton niku kraos Mas kraos ada tato ngambian oh diguyu bae to wah langsung to langsung oh aku kayak kok kan udah tadi kamu gatel oh ngerti kok yo ya ayo lanang lu kok terus lu bujuan ya laku tapi lu nek lagi boyo sing tak singkir kok gue nek sembarang kok nek kok tak maksane aku ngerti sing mencalon sikil loro itu apa dolanan anak-anak itu ditarik iki lho ya alo apa itu ya ada apa ya wah babat iki apa nek babat ngeten oh nek babat apa ya nek anu gede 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 ya piye sing tenan le nyakrek iki babat gede kekrek lha wong arep ngekrek gaman lho karo awakmu iki gedhe gamane arep ngekrek barang pompa kanteku
Nah, keren. Udah keren. Gimana? Oh iya. Halo. Oh, Mata coloke. Lah kok yang gila ngono kuwi. oh, gunamu semono ya. Boten salah. Boten salah. Oh iya. Mugi sedaya warga Randu Malang. Randu lanang. Randu lanang. Pinarian panjang yuswa. Amin. Ya Mas Uca. Iya Mas, boleh. Awan-awan, Awan-awan, mangan bakwan, warga para desa, kita sami katoka mulya. Amin. Amin. Apik. Sidane ki mboten, Pak. Oh, iku nek perparian do mumet. Oh, mboten. Ayo, bener diri akeh ya, Pak. Nggih. Ya, Mas. Ayo ya, Bro. Ya ngene iki. Iya. Panas tenuta. Panas. Yo, ganone yo. Ya ngene iki. Aling-aling. Aling-aling. Ayo. Jampi. Apa? Tepuk tangan kumlocok. Lah apa? Kalau kumlok kok. Oh, Pak. Aku rasa balik ya. Kalau kumlok tepuk tangan. Lah kok tamu ngawe-ngawe kok Ya ya. yo ngene-ngene. Oh ya ngomong. Cara sono. Ya, orang. Dek, Mak. Mau ngene. Mbak Sulen ya, Dek. Mbak Sulen ya. Oh ya iso no. Jangan ngerti perasaan ini kok sing bukan. Guys, Lah mulane ku aku yo mo. Jadi buntel apa profesional. Saya sopir padha makariyane. Ayo, Kenapa lu tutup? Roti piye tok tutup deh. Kok arep serak kowe. Ora, kamu berapa? Ya aku kowe iki kowe nggo kae. Ayo. Sini, Cak. Ala buntel nopo? goncokotannya kayak kuning-kuningnya lho, Mbak. Anu tisu. Kayak dulu kan kene no. Aku cokotane ngobone.
gelem nganggo. Kowe ngobot apa padha baune perintah. Aku ora oleh perintah. Kamu mah yo uberamane tak gawakne iki tokane dicane ngono. Lah yo ganonge mambu cek. Ganonge kowe go kuwi aku kowe iki. Iki tau mbok nggo. Nah, Ning sarangan kae kowe semaput kae. Lah iki kan cangkeme gak bolong. Lah itu mau balik kok semaput kok iki. Bak balik. berarti yo. Lah iya kok ngono kuwi. Nah yo. Ngono kuwi sing toke aku ra kowe. Sing dadi aku. Oh, alah.
Beda kan bener. Miku mikir sing anu kok isu anake sesuk.